Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tubili Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini mau ngapain mana yuk. Gasnya langka guys. Buat sinem biar maleman. Ngerti? Tak sepil nih. Wong tua ya. Nanti Senin ini dikiranya ini wong tua. Gak di sini ini sangatkan gila mbok adang ya nggak piye mbok sinem temboknya malah hireng kabeh to guys. Adang ini kene iki piye gasnya langka. Nah sawi gak sawi sih tidak gas garing. Ora nek gas akhirnya tembok ya iki ireng kabeh. Lain di pawonnya nggak ada pedus. Baru ngadang bingung, kayak nek gas bingung, nek nggon. Ya. Iki arep bodol iki temboke malah wireng kabeh. Ora sida botole akan lewat. Iki kalau madu kabeh kalau madu kabeh nek nek plastik anu iki lengo ya blusuk deh makan gede ning Karasan ngono Mas gak enak ning kidul-kidul kono gas iki. Gone kentung-kentung ngono Mas ora enak. kentung kutup mun tak goleki tak ubengi kae esuk kae. Karasan ngubengi iki ra ning Wicok. Nanti tinggi nek ulang kali kuwi ana nggone katene. Tapi iki tutup. Ya kan sing numpak motor ber. Ora gendeng guys, ora nelongso niki. Gara-gara gas sangar. Gas sangar. Bulek ke tangganya. Lho jadi gua malahan kuwi lengotoke menak. Guan guru mbak kainnya telos loh.
Nyatane randi kayu garing kok. Nek kayu garing udan-udane kae. Kayune kajane nek kono gitu. Lah iya wong duwe kayu garing diudak-udak nek kabeh anak yup-yupe kok. Ya ada lu di Mbak. Ada. Hah? Campur ini ya? Ke pinggir. Untuk paknya ini nanti kondani kok gak kena nesu. Wong genine ramekan kok iwak. Wong kayune teles kebes-bes kok makan kondi. Nek ra murup. Nek pengen murup golek kayu kulon kalau ya. Nah teles kayu deh teles kok. Kon murup pandi. Makan aja mati neta ya wong teles. Gak usah. Tembok emang wireng kabeh. Iki pawon nek kandang wedhus. Terus didol ya ora oleh, bareng ngene iki bingung masak. Ini ngomong kleru. Sakne mbok. Lah ngene iki kabeh ngene iki piye jale? Oh, berarti seneni ae. Lek kleru nak masalah bener nih. Dus iku rak doli kabeh kok. Kene iki kan jane kan anu dinggo masak, malah kandang dus. Wis suwe-suwene dus tak doli kabeh. Wis rasa ngeret-ngeretne wedhus. Dadi rasa ngeret-ngeretne wedhus ngesakne wis tuwek. Ono adome iki yo ngeyel sine wong tuwek iki. Mbok cek kerja, cek tandur sik apa kok ngarit. Sing ngarit sambatne. Iki gak wani sambat. Nek muni sambat langsung tak dol di sini. Jese papat ya. Ini dus iki gak iso lemu-lemu, bro. Mekingking ngene kita kabeh.
tak usah lemu belas. Tapi mbok seneng nak demo iki mengayal masyaallah banget. Karep wis tuwek nang matun tandur ngono kuwi tok wis. Wis matun tandur, asik ngarit, asik anu. Jaluk sangem. Jaluk sangem pas sinem. Jaluk sangem pas sinem ham. Wis sinem duit akeh ham. Ngene iki lho, guys. Lho Mas Ilham. Remuk-remuk di malah. Lah kok tumpuk kok. Lah apa salah ora dikek diomongin tak kon elef black, toples. Kuwi kan super ngeyel Indonesia Raya Merdeka, nak diomongin kan super ngeyel Indonesia Raya Merdeka ngeyel. Kuwi kan ngeyel. Bawa kok teko sesuk to ya. Kowe ngono ya nganggo anu kuwi wong tanah ya anu muteles, kayu muteles. Kapan golek anu. Banter lho. Ya, kita aku nesu kata ya, tapi omongan itu aja banter. Bangetan kalau ujian. Udah. Oh iya. Iya guys, gasnya kok langka banget itu. Gas langka pol gitu. Oh iya, wayahe makan iwak lah kok udan iki. Wayahe makan iwak dipertakan ya. Sak. Makan iwak sih, guys. Kewajibane makan iwak. Angger kan dibagi karo mananang makan iwak. Oke, siap. Makan iwak sih ya. Jangkrik disiprati teles ki lho. Disiprati mobil truk lho. Suwe prapi mobil truk ya. Dan kok suwe prati ya jebrot jadi. Ayai makane udan-udan. Asik banget. Asik bal. Asik bal, asik bal. Wey. Pasti pakannya kurang. Biasanya aku sebagian.
Masuk. Duduk. Terus. Dulu. Halo santol. Halo santol. Mbak Ayu ning kono lho. Jawaban kaget ya, aku malah sing kaget dhewe. Ora mlayu kok banjire ra teko etan kok iso mlayu etan kok. Iya, alah. Santal kabeh, guys. Nah, iwake luwe ngono. Anggere sore nenek wong mlaku, alah. Bingung. Anggere sore nek wong mlaku, alah bingung, guys. Gila. Iki pakane wis disediakan Mas Nanang, wis dikepakne wis diak sarupne. Kene karek makani biak yo. Sak ember ki iso nek berarti. Iki pakane gak satu sedase pakane. Ya guys, pakane wae. Oke. Kita bawa ke sana. Rere sebentar. Oke. Gede wae lho iki sih. Gretek. Allah Akbar. Santol. Enggak es cepet gede jane. Bisa ada gitu. Iki rombos anak 5.000 kok. Ada moro-moro lho Pak, itu ada keluaran. Iya, pada moro munggah ini kabeh. Nah. Kasihan sing kono ora pemanan iki. Oke, lanjut nanti ya. Oke guys, nanti makan ini Pak sing gede. Iki rada dhuwur, engko sebab apa? Mesti teles kabeh. Enak kok kabeh. Nah. Nyiprat iki. Nah. Alah. Nyiprat yang serai kabeh.
Rono wis rono. Nang raiku yo. Wis kok wis gede guys ini. Lele cicil. Nanti kalau tangkap ono iki. Ganti yang iki ya. Padha iki ora nyipati rainem kok delokne. Padha rek radek dae. Nyeneng teh ta anak ngene iki, ngene iki nyeneng teh. Tuh, dile iki sak kilo 8 bumbu iki. Itu bumbu 8 iki. Tuh, kecil pol iki. Nyeneng teh. Sing kene sik kurang lho. Nah, sik luwe. Situ kanan kas. Engka rasane kene. Ya wis tuku. Mbok mayek sesuk golek nenek gase ngono kuwi ora padha engko. Marek kowe barang kan ya ora srantanan, ora sabaran ngono maksude. Nek ning geni konakan kan gak padha brangase iki kan mesti kobong. Marek kan wong ora sabaran ngono kuwi. Menawa kok nak ngentuk ning ngono gase ora sabaran.